Walah. Nembang karo among tamu, aduh gayeng pokoke. Sing sabar ya Mbak atimu ya Mbak ya. Sing sabar. Wis semedang. Apa iki satenane? AWJ. Takdirku sing jawabne. Sliramu peto ati peto lampi. Beci eko milungo saka uriku Pari pasan krangke lintang ing angkasa kowe tega gawe marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku Azalia Wuzi Awiji Audital Wijaya Production. keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis erna kaya lumut ing pinggir segara Sesen ning jero dada pancen lara ati arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selakatemu marang kananmu kangmas pupusan rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing jawabne tresnamu iku ati peto lambu Pari pasan krangke lintang ing angkasa kowe tega lara marang tresno Yen gawe lara atimu Azalea Campur Sari. Awiji Rental Audio Wijaya Production. Live terlive. Sesek Ah. Dodo pancen
Azalea Music. Sosok labu sedeng pancen menakake aduh arep kepiye maneh pancen gonmu gede aja selakake marang kahanku kangen pupusane rasa tresnaku. Monggo napa malih? Pupusine langsa sampun. Iya mas. Alah iya mas. Heeh, Ibu Genti. Alah iya mas. Iya mas. Acak Iya, to. Mas. Acak to, acak Iya. seleketan. Acak Iya. seleketan to. Iya. Ora disenggol. Lah iya, ora setinggal Loh, aku ki ora usah disenggol ilmu kebatinan ki nembus kok piye to ya. Andani, ora usah karo refleksi ki ora usah. Ora nyenggol. ngono. Ngeten lho Mas Man, niku saking over-e niku lho. Nah, gur mbok baten ngono lho nembus ning atiku. Lah Ah, iya. iya Mas. Heeh, percaya. Kulino iki, kulino. Azalea musik sampun. Onje. Duk bengi masih nyanyi ayo nyanyi, duk bengi ayo nyanyi. Reti do yo.